lho ya. Kok iso rumangsamu, Kok iso Brengos. Maksud kula Ngalah brengos templean ae. malah di Mpun ngoten to. lah tekan ndonga sampe misal blenduk kabeh kene mak mulai nek iki. Lan jenengan nggih purun to, Bu? Terus Ya gampang. Awak dhewe nggawe kode sandi. Pasang remaja jatuh cinta di bawah sungai asmara. Sinari cahaya purnama. Remen apa mboten? Nyanyi bareng purun. Lagu niki wau. Wangi piro. Nggih, nyanyi bareng niki wau. Leres. Tekse. Sepasang remaja jatuh. Jatuh nandi. Jatuh neng Kodam. Ternyata masyarakat Surabaya bisa semua lagunya Kus Plus. Tepuk tangan untuk panjenengan semuanya. Lapangan Kodam digawe parkir tronton. Selamat malam penonton. Tronton nang pinggir sumur kanggo penonton tak dongakno panjang. Amin Allahumma. Ijine ma bos, ijine ma kebah, uskone masih. Lala baba de jelas, lala baba de jelas, lala baba de jelas. Ayo, iki mesti tiktokan anak-anak ini. Ayo geraknya. Ijine ma bos, ijine ma kebah, uskone masih. Lala baba de jelas, lala baba de jelas, lala baba de jelas. Ayo Mas Dita. Ini pasti semuanya bisa ya. Ya boleh. Mana Mas? Seceritakan pada bintang-bintang. Sepanggil saya. Seneng? Seneng apa ndak? Apal? Mboten apal? Podo Bu, podo gak apalih. Kula ten ngriki niku ngenteni pacar kula. Jenengan semrep napa mboten? Pacar kula niku ganteng. Wireng. Ning kula seneng karena cinta itu tidak memandang fisik, nggih napa mboten? Kados lagu sing ten ngajeng wau sepasang remaja niku kan mboten memandang fisik leres napa mboten nggih to? Apa maneh umur-umur sak menten iki kemampuwe. Masih aku duwe bojo ning mesti sering niki kula mboten cerita sing wong nang kene apa sing wong nang omah. Kula lho seneng bojone wong. Kan isin sakjane niku isin ning kula pun kadung cinta itu apa? Apa artinya cinta? Apa artinya cinta? Gak ero. Nggih rasa-rasane kudu ketemu. Dienteni kono iku kudu ketemu. Paribasane mangan sak mangan iku mesti ana wajahe pujaan hatiku. Seneng iki mboten nangis, seneng niki seneng. Paribasane njongkok mangan kok piring iku ana raine dheke. Bahaya jelas. Paribasane mangan sak mangan nang wakul. Sego iku lho rupane dheke lho. Ya aku ndani oleh muluk.
pujaan hatiku. Rasane lek wis ketemu atine ku deg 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 ser. Deg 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 ser paribasane udan lek koyo ketekan bedek duar. Saking senenge ki mesti ngrasakno sing nom-nom apa meneh sing kuwek kaya aku. Puber kedua jarene. Ning ya apa jenenge jatuh cinta tidak memandang usia ataupun fisik. Masih aku koyo ngene. Ning aku sayang karo dhek. Yo iya. Jenenge apa-apa iku mesti diperjuangkan. Ya ampun ya. Paribasane digaekno puisi. Mangan iso gak doyan. Kuareken kok ketemu dhek wareg. Ya ampun. Nang endi sih sampean iki Mas? Tak enteni lho. Ning lapangan Brawijaya karo dulur-dulurku Surabaya sing dadi saksi. Cintaku terhalang jembatan Suramadu. Yo gak masalah ono jembatan terus ngono ketemu. Galau, bener carane arek saiki galau. Ning ya apa maneh tidak bisa dipungkiri. Namanya cinta terlarang. Arep ketemu yo dadak. Janjian dhisik. Ketemu nang kono yo Mas. Iya Dek. Ning dilalah sampai saiki ngenteni sakmono suwene gak teko-teko. Bahaya. Ngenteni sampai garing, diudani, dipepet teles, dikum yo mantel. Sakno. Beb. Beb. Bebek. Mas Andi TB. Preman bunga rase. Jenengan ngerti napa mboten Andi TB? TB niku napa? Telek bebek. Tekon diae sampean rene. Rene. Mau Ambung. Kok iso mbok ambang mbok amung. Rene. Wis telat. Lah telat sediluk lho. Telat dilu apa iki mono waktu ya? Rene. Wong lanang iki kudune tanggung jawab. Aja muni telat-telat. Iya sorry. Sorry apa? Maaf sayang. Maaf. Aku iki wis ngenteni 2 jam lho, ya. Kok iso rumangsamu, Ya. Ngene iki, lanangan koyo ngene iki dibanggakno apa? Deloken mbok ngaca, aku nun sewu, aku sungkan sampean ambek Pak Rasyo. Ngapa? Raimu koyo bakso beranak. Bakso beranak ngene, bakso beranak. Ibu-ibu ning kene lo ngerti. Apa? Latu-latune. Latu-latu wong lanang sing tanggung jawab janji jam pira, tekone jam pira, telat-telat maksudmu apa, Aku wis gak sabar ngenteni awakmu, ket mau, sampai aku nelongso. Wong kene ngerti nek aku ngenteni awakmu gak teko-teko kaya ngono, kok niku ya apa? Terusno, wis wani karo aku, ngenyek ngremehno aku kaya ngono, Wong lanang apa kok iso Lambene kayak banyu mop nek ngomong. Ngomong kono titikku maneh ora kok bablas ngono ae. Titik kono apa? Aku telat ngerti udan ora? Apa? Udan. Alasan udan, lang penonton sakmene kaya udan yang awet. Kon nek teko janjian teko kono ae udan-udan telat, Ngene lho. Bolone iki. Ibu-ibu bolokku pastinya. Ibu-ibu kok kene sing nontonake bapak-bapak. Mas-mas bolokku kabeh ya. Iki lho,
TB. Alah. Rapian takonono. Mas Andi TB niku ganteng napa elek? Rungokno. Krungu ora kowe? Iki sing sebelah kene jajal sing sebelah kene. Minggir kon. Alah sing Nuwun sewu Pak Bu, Mbak, adik-adik. Mas Andi TB niku ganteng napa elek? Alah iki lho bolamu kabeh. Jajal sing kene. Ya ampun sik kurang ae. Nuwun sewu yang sebelah kiri panggung. Mas Andi TB niku ganteng napa elek? Kerungu kan kupingmu jawabannya apa? Lah yo elek. Ya mbok sadar he, awakmu iku tak senengi kaya ngene iki ya bersyukur. Bersyukur apa? Aku jane arep dipek mantu karo Pak Rasio ora sido aku. Dipek mantu karo putrane Pak Rasio. Jelas toh? Ya gak kolu ndi Andi. Lah nyapura kok lho? Ya delok rupamu kaya ngono kok iso. Wong aku arep digawe tumbal. Aja guyon. Ngene lho sayang. Sayang apa? Aku telat ngerti apa ora? Telat. Lha apa gak? Perkara udan, aku nek ana udan ku trauma, apa meneh ana gluduk. Ya ampun Mas sampean trauma perkara glodok. Perkara aku kelingan zaman dilairke mbokku. Heeh, ceritane. Zaman semono mbokku iku wis bobot aku 9 wulan 10 desa. 9 wulan 10 dina. Ayo ku manggon ning desa ora kuat wis terabas liwat sawah. Dilelas udan riwis-riwis. Lah kok ana bedhek. Iya. Mbokku semaput plek, aku metu separo. Aku ning kono karo tengok. Ya apa Mas? Sampai ono bledek. Iya. Mbokku semaput plek, aku metu separo. Jrut, aku ning kono karo tengok. Jan kaya nyambik kuwi lho. Ya ampun sampean laire kaya ngono. Ya ampun kena bledek sampean metu. Tiyer. Aku wedi terus mlebu neh. Dadi genep bedhek ring 10 mbokku jahitan 200. Karo mlebu metu. Anjane kalau ndelok model-modelanmu kaya ngono model. Kowe ku ngerti nek aku ora ngerti alamate mbok di WA. Aku iku wis WA sampean mesti kon gak nggawa HP ya, he. Wong aku wis WA, gak mbok waca mesti. WA apa lho? SYN, SYG, PSSDMN. Apa kuwi? Sayang posisi di mana? Ya mbok ngerti ngono iku tak WA. Basa gaul le. Loh, ya kan Tak balesi mosok ora mbak waca. apa? AKLDGJLN. Apa? Aku lagi di jalan. Ya tak balesi. Piye? CPT AK DWK. Apa kuwi? Cepetan aku dhewean. Tak balesi neh ngono apa? STWE. Apa? Santai wae. Obare sing bengi. Ya tak balesi meneh. Apa? JGN LP DWK. Apa? Jangan lupa bawa duit. Terakhir tak balesi no. MTM. Apa? Matamu lho. Ya ngono iku lho Mas sampeyan iku wong lanang jarene sayang karo aku. Sayang. Di MTM. Ora sayang. Kowe ku ngene lho mestinya kita tuh menjaga keharmonisan. Keharmonisan Kowe riyo ya ora ning omahku. Ya sampean iku sing gak nang maku lebaran kudune ku ya awak dhewe saling maaf-maafan jarene cinta mbak aku. Aku riyo 3 dina sadurunge karo sabare ku sibuk aku. Sibuk apa Mas? Sak minggu riyo kuwi sibuk tenan aku. Sak minggu Riyo ku sibuk tenan aku. sibuke apa? Anu apa jenenge Ramatama open Ora. house. Aku Kemis melok riyo nyepi. Jumat melok riyane Muhammadiyah. Sabtu melok riyane NU. Minggu Ning gereja. Senin Ngurusi MBG. Selasa Ngurusi Bank Mekar. Aku sibuk tenan aku. Aku jadi tidak ada waktu buat kamu. ya gak ngono lah sampean janjian aku wis ngenteni nang kene suwe terus sombong kaya ngono sampean iku biyen iku aja nglalekno jati dirimu. Ora ya wis ngene iki mumpung ulane sik ulan apik ning ulan April. Sawal. Lah ya ulane April. Awak dhewe halal bihalalan ya. Iya Mas Sepurane Tebe. sing akeh ya, Prof. Aku dhewe ya sepurane ya. Sing salah. Aku ya salah Mas sampe aja kaya ngono ngene iki gak. Sepurane aku biyen ora sengaja nginceng ibuku pas adus. Oh alah.
Aku cek kurang ajar Mas. Aku Ora. ya apa ya. Ini iki lho, lak ya isin didelok wong-wong ngene iki. Ngapo isin ya ra ndek duit to. Ya paling gak iki sampe nek cinta karo aku ya dirayu. Oke. Tembang-tembangan. Entah, Ge Mas, ge. apa ge? Awas temen to, cak gaul. Sayang, Iya sayang. ngene iki lho, anggere sing ngene mesti ngendok karo giting. Ya kan wong wedok iku saking sayange terus lek dirayu dipuja-puja seorang pujaan hati. Sayang, Apa batang? Apa Mas TB? batang wis mati. Aku ya almarhum. Iya sayang. Apa? Apa Mas? Kok bisa ya? Kamu diam-diam suka aku. Aduh duh. Aduh, kenapa Mas? Asam Kenapa uratku Mas? kumat. Aku lagi baca nyanyi Cano Isin aku. Loh, ya jenenge awak dhewe jatuh cinta kok. Kok bisa ya? Kok bisa ya? Kamu diam-diam suka aku. Aduh duh. Kok ada ya? Puji aku selain ibuku. Tembak dor. Aku wis seneng lho Mas mbok rayu kaya ngono kok. Aduh duh. Tembak dor. Eman ya. Tarasio nanggap tarara gak iso kono kaya awakmu ngene iki. Aja kaya ngono iku ngono bapakku. Kok iso? Kita nyanyi lagu yang romantis dong. Ya yang romantis. Tadi itu sudah romantis. Kalau- Saya tuh pengen gini loh Mas. Apa? Lek awak dhewe mek mlaku tok ngene kan gak enak, pegangan tangan gak enak. Saya mau ada kursi. Kursi Iya. kok koyo ning taman ngono kuwi. Nang taman. Kamu Mas. duduk di kursi, Iya. aku menjadi kursi terus kamu duduk. Iya. Oke. Kursi ki mbak biasa, apa jenenge ngene apa ya? Iki jenenge kursi kayu, nek aku kursi pantai. Kowe ora tau ning pantai kowe. Kursi pantai ngene. Lah kok upama awakmu dadi kursi pantai ngene terus aku longgo terus kena bautmu ya apa? Lah sedulu. Kon cepetan. Iya. Ya ampun. Guru ngono. Ojo didodo-dodono wong kene guru digugu ditiru. Gudi gak iso kuru. Nah, Monitor ketua. Anggota baru lapor. sing enak. Sing enak. Kalau coba kita ini semuanya kita pasangan. Kalau dari Cina kita Sangpe sama Intai. Oh, aku tahu kalau kita dari Eropa Romeo dan Santet. Juliet, Juliet bangun. Juliet sayang. Ha-ha. Kalau dari Kediri kita bagikan Panji Asmoro Bangun dan Sekar Tarji. Iya. Kalau dari Malaysia kita bagikan Ipin dan Upin. Coba G Mayor sayang. Iki wes lho, Mas. Kita nyanyi spesial yang beda. Aku akan menyanyikan lagu dengan bahasa Arab. Ya ampun religi. G Mayor, coba. G Mayor. Ini G mayor, Mas. Oh, G Mayor yang gini gitu. G mayor. Oh, lagi ngerti ya. Coba ini. Itu G Mayor piye? Mau menyanyi apa? Nembang apa lagunya yang religi? Kita nyanyi lagunya yang religi bahasa Arab sayang ya. Yang Oke. dari Nisa Sabian tahu? Oke, tahu. Oh, itu ya, oke. Nembang, Mas. Rale lho. Ya ora tapi gak ngeden ngono kok iso. Yo. Sing ayu ben aku wae.
Wah, elek kayak ngene iki titele SH lho, Bu. Wah, Apa SH? son horeg. Ngebruki rahimu terusan yo. Sing penting kan larang ngono. Mulai kok Gak mau, gak mau, gak mau, aku gak mau, gak mau. kamu jangan marah, kamu jangan. Tembak, tembak. Ayo, ayo, ayo. Ngenteni. Parasnya ngenteni sampai gini. Aja kaya ngono. Aja kaya ngono. Aku Iya, sedang iya. seneng lho. Wis menjiwai. Bila hadir mata fi masa lona isi belah sama wain tak ayasna bahab merko kahananku cahayu Mas TB, religi bahasa Arab lho. Mas G mayor, Mas G mayor. Ngiri G mayor ora iso lho. Sing salah piano iki lho. Ya ampun. Gila hadil adra mata fi masa kalau isi belah sama wain tak ayasna bahab mergo kahananku cahayu enteno Mas G mayor, G mayor. Gitar G mayor gak ada gitar. Ora percaya karo kene belas aku. G mayor. Atahiyya wassalam. Rindu dia, cinta dia, inginkan dia. Atahiyatul mubarakatus sholawat. Thaibatulillah. Kon suwe-suwe tak pongor kon yo, he? Jangan lupa sholat. Tembak, tembak. Kok iso dintenteni kok. At-tahiyyat wassalam. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Subhanallah. Alhamdulillah. Allahumma laka sumtu wa bika amantu wa la jabartu bi rahmatika ya arhamar rahimin bi rahmatika ya arhamar rahimin nawaitu summa qudi Aku nembang lho. Kok iso kon niat sembarang-barang, he? Mbok sing temen aja guyon. kalau berkait kayak religi Kok iso doa makan iku mbok sebutno lho, he? ya puasa cowapo Wong kok mbok aja guyon sing temen. ora guyon iki aku wis keuangan karo awakmu lho piye Ya kangen iki ya apa carane supaya ketemu iku ya apa? mbok bengi aku nang omahmu wis Sampean teko nang omahku. Ning apa iki kok kan bojoku wayahe jaga. terus Ya gampang. Awak dhewe nggawe kode sandi. password Password lah. pin Iya wis ngono. apa passwordnya apa sayang Sampean lek kate nang omahku, Heeh. passworde tir. wah aku ngomong tir terus Terus lek aku jawab tur, berarti alon aku tir aku tur. kenapa kowe kok kudu tur Ya wis pokoke aja ngono cangkemmu manut aku iki kode sandi. aku takon nontet mau ora Kok iso? Kak, aku lagi ngomong tir alamu tur jadi kowe ono ning omah iya nang omah. pokoknya aja sampai lali ya jebul kaya ngene sampean nih. Ya ampun anakku cah Oh, kamu anakku. Bunda kelakuan ning sini-sini. anakku Ora anakmu. Duwe bapak modele kok tahu bulat.
Anu praya isi. Tahu bulate dilat piye. Ibake sampean koyo ngene, Bu. Mbok wis to, Bu, ngene iki aku sungkan dirungokne tangga teparo. He, arek cilik, arek bayek. Etok-etok ya etok-etok. Etok. Kuwi mau wis kadung sayang-sayangan barang e. Jare sapa sayang-sayangan aku lu mek tur tok. Aku mek tir. Layak saben bengi bar isak. Barisa aku mesti sampean kokon metu. Sampean duwe duit aku mbok kokon blonjo iwak ning gone pasar iwak Gunung Sari kene. Sampean gendaan kene sampean. Bapak iki kurang apa, Bu? Bapak iki kurang apa? Sing modele kok labubu. Malah bodu karo kae. Apa? Sopo kae? Modelane lho. Sopo? Kayak sopir Lenve Jayabaya ki. Lah awakmu kok ora lek iki sopir Lenve. Lah modelane drone ngono kayak bemo sing renek setire ngono. Bapakmu jare kencing manis. Aja koyo ngono sampean mikir dhisik. Piye ngene? Apa alah cah cilik, alah langsung ben dadi anakku ya, Wan. Dadi apa awakmu kok nuturi ibumu he? Arek cilik ropo kok iso ngarani ibu sing gendaan sing iki ngono koncone ibu. Nyatane sampean Aku berdua. ora arep jangkar karo sampean nek sampean tumindake ra koyo ngene. Wong tuwa ki bayangane anak lek wong tuane apik anake yo apik, lek wong tuane bener anak yo bener. Iya apa ora? Alah jare sapa? Lah kok jare sapa? Tanggaku kiai anak yo maling. Ora mesti nek bae apik anake apik. Aku apik bapak. Kaya ngono iki lho sampean kok gelem. Sayang diam. Nek ketok angel-angel lebone neh wae. Menang aja aku. Kawas sampean Aku lebone. mau lebane. Aku robos dhewe ae. Kurang ajar. Wampleng. Ibu iku gak ana apa-apa iki kan. Ora. Bu. Kok kupingku ning mataku ra. Mripatku ning kupingku ra. Ya ning sampean ropo he? Ibu ya lapo, wong ya mek ngobrol. Kene ae cekak. Wis, Gelem leren ora? sampean ki tak laporne bapak. Nek perlu tak viralne. Mbok virale. Tak viralne nek perlu nganti enek filme. Mbok gawe film judul Gawe akun TikTokku lho, Alah, ben piye-piye. apa to wong jak akun TikTok. Maksane kok iso gelem leren ora sampean? Sampean gelem leren mboten? Sik leren perkara apa le? Gak iso ibu ya gak lapo-lapo lho, Nak. Nek mbok laporno bapak terus buktine Dianggep cah apa? cilik dihapus. Le. Iki saksi lho, niki saksi. Iki saksi lho. Niki pacaran iki wong nggih. Oh jadi tumbak dicucui lho ya. Tumbak cucukan. Tumbak dicucukan. Tumbak dicucuki Mbak to. dicucuki pitik kok piye? Jenengan leren mboten? Kula isin ngene. Lek perkara isin iku hakmu, ning ibu gak lapo-lapo lho. Wes, tak kandhani ndak gelem. Sumpah le, aku gak lapor-lapor main ngingok kok ya. Aja melu. Jenengan titeni lek nganti dhuwur genteng enek celorot abang parane. Nyantet. Apa? Rudale iran iki mampir rene ngono lho maksud. Aja dikira aku guyon. Lek nganti ngarep latar enek banyu adem blambang sing hati-hati jenengan. Iku tandane bakul es teh kodam numplak. Nek nganti ning ngarep omahmu ana celorot ijo. Nyantet aku. Wong bakul empring. Pring keprone sirahmu kuwi kok pring. Wis ora iso. Wis. Iki nek dilaponi bapak. Aja kaya ngono. Perkara bapakmu urusanmu. Boten. Perkara anak urusane dhewe. Kowe tomket. Mbok celok sapa? Tomket. Kok iso? Aja kurang ajar. Pak Le iki duduk tomket. Ha iso. Wis ngene lho le sing sabar. Iki aku anu sesuk ngene ben sabar. Apa? Hah, kowe iku nek ora dikek ngene kinane rasa prei. Arep nyogok. Arep nyogok sampean. Ngene. Tulung kayak ngono ya. Loh, Bandemno ngono lho, wong kok melete. Mangsane aku wis kurune. ngene. Perkara bapakmu iku dadi urusanku, awakmu saiki mulai bali. Pancen kula TKT arep minggat teko omah kula. Isin kula ngitek nang ning kene. Loh, ya ampun isin perkara. Kula isin. Ibu ket mau ya gak. Ya isin sampean wong tua gak iso gawe tuntunan. Ora arep dadi anak jenengan ora paten, ora serok, ora sotil. Ora wajan ora melok ora kintil. Iki lho gambarmu. Warok Brojo Musti. Apa? Alah, sogok. Alah. Pari keset jumeneng ratu. Aja kae. Ayo ndang lunga. Ayo lunga. Ora ikut tak laporke bapak. Kajiane kena. Sayang, anakmu ngerti loh. Li terus kaya ngono iki aku terus ya apa bakal? Sing penting kowe ning omah, penting kok tetep janjian niku. Ojo lali sandine mang apa? Tir. Aku tur. Entenono ya Mas ya. Sayang. Ini ya Mas.
tir dur sayang tir dur alah alah apa balik aku arep kedur Ya salah Ya ya olahraga le ayo Hai, Jaran. 자리다 흔도 흔도 업 mosok gonge gak mandek ya hai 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 aduh duwe anak ora tahu ning omah dolan terus gek dolan ning doli bapak kan malu aduh sehat sedaya nggih alhamdulillah bocah cilik ora tau ning omah bojo ya ora tau ning omah anak wedok ora tau ning omah anak lanang ora tau ning omah bapak kan malu Real. Awakmu udah ngomong. Dulur tuweke ya sing ngomong. Nangis tok. Aku ramai bapak sana. Lah nyapa kok mbok mesake? Bapak ditinggal kendaan. Mulane ndak diomongne bapak. Kalau bapak kaget. Bangun itu telan kaya ngono lho bapak. anak teko bringas bringis teko bringas bringis teko mendem teko mendem ijek ora Lah malah jaluk gitu loh bapak. Iso. Pak kamu itu dari mana saja bapak kan budrek ngerasakan woi di mau ijek Lagi tentu di pak, kalau becak rin. kecak guyon bapak kecak guyon tembak pisan Tembak neh. ijek Tembak neh. ijek Pelurumu ket. apa peluru di peluru ning nyolong ning ngece bapak Ini kalau jadi kandang lo jadi kau mau. Dengan pinarak mriki. Pinarak. Wek ngamuk-ngamuk setruk kapok malah. piye Mati. piye Mati gue ngomong kuda. Jenengan pinarak mriki, Pak. Wek sing ngomong. Dulur tuweke sing ngomong apa? Kowe sing ngomong, aku sing ngomong malah didoni aku malah. Lho Pak, Lah kok tanam rambut nih gini? bapake nesu. tanam rambut gundulmu Lah rambut tok jenengan. warok yang ini iki ye Alon tak wikat dhewe malah ngoman. Angsamu wedi aku. ora mas mau nesu Nesu. gak Angsamu aku wedi. mbok dadi bapak ae lek kereng
Bapak yo aja digetaki, mesakne lho. Alah, gak apa-apa diketaki ndang sek warisane didum. Piye? Sebul melonyo. Walat lho Mas sampean koyo ngono kuwi aja. Jebul melonyo iki turunan Antareja sampean iki. Iki. Pak, Apa ya? Cek mau omong nih kayakmu. Kayak ini menghimbau untuk yang membawa tas ditaruh di depan. Nah, aku makan itu bagi yang makan soto warungnya belum buka. kula mboten guyon. Niki Alep suwikat dhewe sampean. Tangane sampean pesi ngeram lho, Pak. Banyu nentek goblok. Piye ana apa? Aku kok heran ya. Herane apa? Lah iki lho benike kok ning kene. Aduh. Benik matamu. Pak, Piye? jenengan wong lanang Sing ngarani aku wong wedok sapa? Lanang. Brengos. maksud kula Malah brengos templean ae. mak dijabot iki maksane. Etok-etoke. Ya ya. Bocah kok nyanyunyah. Mbok sing sopan karo bapak iki. Aja kaya ngono kuwi. Rasa melu-melu awak. Aku ki ngandani awakmu. Dulur tuwa. Mestine iki aja kaya ngene. Rasa timbang tak pateni lho iki ta, Pak. Aku pateni. Mas. Idune muncrat. Mboten. Omong gue sing santai. Nggih. Surat keren belas aku. Dek muni santai malah majos. Piye? Muni santai sutune Sing meting. sabar Pak nggih. Kalau muni neh lho. Rasa mbok rasani mati. Piye? Nika mawon sing cerita. Jenengan sing sabar, pun duka. Kula niki kalih Mas niki matur oponane. Ngomong apa? Niki wau kula ngonangi ibu, ngonangi bunda. Bunda niku ning omah Ngonangi selingkuh karo bunda. wong lanang. Pak. Bunda oh iya. Piye? Oh iya. Oh, ibumu belajar dalang. Ngene, Ibu, ibu wong lanang. lanang. Terus ini loh. Oh, alah tangannya kecandol. Ibu karo wong lanang. Karo wong lanang. Heeh. Paham? Pancen ibumu biyen senengane dolanan remi. Kok remi to? Lah ngucut. Ibu selingkuh karo wong liya. Piye? Balen apa? Ibu selingkuh karo wong liya. Ya wis bene. Piye to iki kok malah wis bene iki? Ya wis ben. Jenengan iki Ngamuk ngono lho. dhuwur lho. Ini rapopo. Ngamuk. Kudune wong lanang ki yo nesu. Sedumuk bathuk sak nyari bumi, cilik digonjak anake gede digonjak bojone. Kudune nesu. Berarti Kudu nesu. aku nesu. Nesu no. Lho nesu kok ngomong-ngomong. Nesu ya langsung nesu. Ibumu piye? Konangan selingkuh karo wong lanang, Pak. Tidak percaya. Alah, mosok aku ngapusi. Tidak belum. Tidak belum ya, Pak? Kuwi lho. Sing gak percaya kuwi lho. Tidak percaya. Kula mboten goroh, kula mboten ngapusi, mboten gawe saksine nika. Roh dhewe. Roh dhewe. Kula saksine, Pak. Ibu iki janjian karo wong lanang. Konangan karo wong lanang kula pas mlebu omah. Lah kok bunda kuwi karo selingkuhane mesra-mesraan. Kowe dadi anake bapak karo simbokmu. Nggih. Aja ganggu gawe rumah tanggane bapak. Hei, kowe aja dadi tumbak cucukan. Kula mboten tumbak cucukan, Ora Pak. percaya. Aku ngomong apa eneke lho, Pak. Niki saestu. Apa bisa aku percaya kata-katamu? Kenapa tidak? Ya. Saestu. Tenang. Nggih. Nek aku ora percaya. Nek mboten percaya terus Minggat to. Loh. Aku mbok tundungi, Pak. Aku mbok usir. Ngaliyo. Aku ngandani sampean lho, Pak. wong tua iki nek dieman ndak iso ya ngene iki. Awas nek loro ati ngejak aku karaoke, awas sampean. Kok ngejak karaoke. Biasane njaluk melu. Kon jenengan mboten percaya kula ngandani. Ora apa-apa, ora ndek wong tua ora apa-apa. Muga-muga Pak Rasio gelem ngangkat anak awake dhewe. Ya ora gelem pangananmu akeh heramu aremu. Kon mboten apa-apa. Tenang. Goceli ibu ya luput, goceli jenengan malah saya mbleset. Enek apa-apane mongso borong jenengan rasane dhewe. Emploken dhewe, Pak. Aku gak melu-melu aku. Anak kurang ajar. Tapi apa iya tenan?
Bojo kula selingkuh, Bu. Selingkuh lho mboten? Wah, kurang ajar tenan. Tunggu kene. Inci. Anak ibu ya kudu ngono, kudu pinter, kudu iso nembang kaya ibu. Nggih, no kan ibunya cantik, lemah gemulai. Ya iyalah, aja kaya bapakmu didelok teko kono ae kaya tumbaliran. Mpun ngoten, Bu. Lah tekan ndoko sampe misal blenduk kabeh kene mak mulai nek iki. Lan jenengan nggih purun lho, Bu. Ya biyen, mbok kena apa aku biyen kok iso sampak kena bapakmu iku sampak saking cintane karo bapakmu ya metu kene kok ambek cacakmu loro. Tapi ganteng-ganteng ayu-ayu lho, Bu. Ya ganteng-ganteng ayu-ayu kan tanggane ayu-ayu kan. Loh, kok tanggane bapake? Ya maksudnya nurune lho. Nurune. Oh, Napa, Bapak? Sampe niku lapo sih, Pak? Kok teko-teko. Ayan. Lho kok kene? Wong kok aja ditiru lho ya bapakmu lek Mboten, koyo Ibu. ngono. lho, anakku sing ayu dhewe, sayang, Nduk. Emak. Bu, Bapak rupane kok kaya ngono to, Bu? Ya ngene-ngene iki bapakmu aja mbok anui. Sesuk gak ngono kan delok bapak. Tapi ora apa-apa. Tunggu, Pak. Guyon maton bengi iki luar biasa. Luar biasane. Dagelane sak percil CS. Kodoke ning ngono. Lah, Iki saking sayange lho karo cak percil, Pak. Lho begini. Iya. Yuk, sik nang kene ya, nang ini Nduk, pangku bapak, Nduk. Pangku bapak. Anak. Iya anak, tapi mosok mbok paku dudu anakmu Aja dadine. ngono to, Pak. Oh, iso iki lho. Bapak ngeragas ya, Bu? Lho, kebiyen. Yo ngene-ngene iki bapakmu. Piye? Nggih. Apa? Ya kan iku apa? Kok sok pentelang-pentelang. Tak culuk kon to. Culuk gendek. Kok tukaran lho, Bu? Napa kok tukaran? Enggak tukar latihan. Oh, latihan. Latihan ibumu Monggo, biyen monggo, bekase. diasinake. Ibumu bekase Bayangkari. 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 Wong iku ambek bojoku mbok sing sayang. Aja dididik. Apa? Dididik anakmu. Tak culuk. Iki yo kok apa pantes, Apa pantes? Brengosmu ku lho. Apa? Brengos iku mbok sak umume. Lah kok mbok gimbal? Ya sesuk tak kerok. Heran. Aja mbok kerok. Kapanane mbok kerok kon ngambung aku koyo diambung welut. Enggak welut, Bu. Lah saking lunyune, Nduk, gak ana brengose. Mulut matamu, mulut. Apa? Dina apa saiki? Dina Minggu sing tak tunggu. Ditakoni sing temen aja guyon. Iki wayahe sampean jaga lho. Jawa apa? Ya jaga gerdu. Lapo gerdu jaga? Masalah ya biasane wong kampungku ya apa njaga keamanan. Dina ning iki aku ora jaga. Ya apa balen ana? Dina iki aku ora jaga. Gak jaga. Loh tidak. Gak iso aku mau wis telepon Pak RT kok iso. RT wis tak telepon. RT piro sing tak telepon? RT 9. Iki RT 8. Mosok pindah Pak Dewi. Lho ora ngerti, sing RT 9 me kadel. Kok iso? Gak sampean kudu ngale teko kene. Lho. Omahe sapa kok ngale? Lho sesuk lek ngale wis buyar goblok. Iki urung wayahe bar. Awakmu iku Pak ya. Saiki wayahe kumpul karo tangga-tangga jaga rondo. Aku wis omong RT. Gak iso. Iso. Loh. Gak wis sampean saiki ngalih. Mah. Ya ampun aku lak ya gak iso tur ngene iki. Lho atur apa? Enggak. Tur apa? Dudu apa kok? Pun ngoten lho, Pak, Bu. Kula isin lho mengke disalang tangga-tangga nikah. Isin apa kowe budal? Ya maksudnya ki wis aku wis gede lho, Pak. Masa ya tukaran bapak karo ibu dolan ke tangga-tanggane padha nyawang lho, Pak. Dino iki aku pengen turu omah. Bolak-balik bendino sangger malam Minggu turune gerdu. Aku pengen turu ning omah. Iki kasurku. Gak iso Pak. Aku isin malan karo tangga-tangga lek wayahmu jaga terus kon gak jaga. Sebagai wong lanang tanggung jawabmu iku ya apa? Sing tangga omah genti aku karo anak-anakku. Wis aku wis ngekei duit keamanan. Wis tak tukane rokok kabeh tak tukoke. Mbok sodoki ngono berarti
jaga. Sopo bene gendeng liyane. Nggih, aku turu kene. Oh, dadi gak gelem jaga. Ya ben kowe gelem jaga. Nak, Dosa sampean, Pak. nak. Usul, Aku Mbak. melok ibu apa melok bapakmu? Melok ibu wae. Melok aku ae kon ku lek jejer bapakmu sok koyo sempol ayo. Mangku. Wong kok koyo ngono. Sempol. Kon gak ngurus kon wis. Kon yo titenono kon golek aku titenono kon. Ben aku niki ning menawa ana kucing apa tukuk selesai. Bletak. Matane asal atas. Nek kok setengah diglowong. Dawane kok ya pas to. Keturu lalalala. Rek wong desa lho, Mas. Nalilahi kumbili. Di mana? Di mana? Di mana? Ah, Titir. Mas, ojo dawa-dawa. Aku arep berhoi. Oh sayangku, kamu. Potongane nek turu malah kaya kulkas. Wong lemu iki pancen wah. Ning iringan kena gawe guling, ning ngisor kena gawe kasur, ning dhuwur kena gawe selimut, keloni setengah jam ning sikil iso kram rasane. Keril mas. Dur. Aku tak ngetir ya. Aku ndang tidur. 17 tahun ke atas merem kabeh nyuwun adik ora sayang jangkrik keliru wau mas endase semangat kuwi lho wae Piro tak ukur sik iki. Lepak. Ala pengen. Sorry bro. Nah, sayang. Dalam mas Aku tak ngetir ya. dan tidur. Nah. Sayang, Dalam. sesuk nggo dicukur. Aku sugih. Tapi jangan kasar. Adur. Kalem iki calem kuwi gawanan iki. Mesti
Suaranya keras. Cawedok lho katanya iso bal-balan lho. Wis ora raket blas. Kowe sing ngapik iki kaya katanya wong lanang. Mos. Tak kira ngen buntut. Sayang, aku tak ngetir ya. Tak tidur Mas. Atir-tir. Tur. Nah, iki sirah to. Isabella adalah Gaudi. Ninggune penyanyi sapa to jan? Tur. Atir-tir. Tur. Nah. Tur. Getinya. Aku aja suwi-suwi lho. Aku sale sayang. Somben nek lakon jadi bojoku, kamu minta apa? Masa salah omah. Sikile kaya jahe. Aku tak tahlilan sih ya. Gak ngerti parasio. Iya. Andang tahlilan. Apa? Parasio. Tir-tur pisan gas. Ganden dasmu pecah. Mablak. Tur. Galak Tur. Ngomong. Ngomong. Tembak tur. Tembak. Ayo, turun. Ora Mas. Ngomong. No. Bapak Bapak. ganteng dewe. Bapak ganteng dewe. Bapak ganteng. Casi kamu kan. Kira. Awak dhewe gak ngetur. Menengok. Ono lek tir. Pak, lungguh kene, Pak. Sampe lah kok mendeleng koyo ngono, Pak. Dina niki kowe karo aku pegatan. Bangun Cin ana wong pegatan lho, Mbak. Ini apa nyanyi? Apa pengen joget aja? Lah terus apa, Pak? Aku kok sampean pegat? Kowe karo aku dengan iki pegatan. Gak iso. Sing
wis Pegangan. sabar Pak iki mau mek godane wong omah-omah. Kowe kuwi sing ge godhone. Ora sumpah lho. Alah yo kowe kuwi sing miwiti. Sepurane Pak. Aku sing salah ya. Ya sepurane. Iki ngapa? Iki gak Iki ngapa? gak halal bihalal ya. Alah jalan dulmu. Sepurane sampean aja ninggal aku ya Pak. Ora iso. Dilari kok karo pegatan. Mbok kudu pegatan. Pak terus aku lebo pegat terus aku gelandangan turun jalan aku terus melok sopo. Ora apa-apa. Kowe ngapa perkarane dinane iki tak pegat? Apa? Mas Tebe. Aku cinta kamu, Mas. Aku terlanjur kamu nodai loh, Mas Tebe. Ayo lagi dong, Mas. Dur. Mas Tebe. Yuk. Mas. Aku sudah lama lo cinta sama kamu. Kenapa sih kamu kok gandeng sama itu? Ana sepurane aku lagi ikhlas luru. Ini, Mas. Ayo lagi dong, Mas. Mas. Aku masih kuliah. Mas Tebe. Ucup. Mas Tebe. Aku sama kamu, Mas. Pak, sadar Pak. Enggak, aku sudah lama suka sama Mas Tebe. Aku lo tiap malam di video call sama Mas Tebe. Ya Mas Tebe, cium dulu Mas. Mas. Anu sadar Kakang, sadar Kang. Bojomu lho. Pak Helen Pak, aku bojomu. Enggak suka, aku enggak suka wanita, aku sukanya pria. Sumpah, ojo. Mas, Ojo, sadar Kang, sadar. Sadar. enggak bisa. Aku sudah terlalu cinta sama kamu. Pak. Lama-lama. Cici. Mas, loh, Balura. sama gue siapa kamu? Halo, Balura. Enggak ada Mbak Lurah. Ih. Kok sih? Ngaten Gusti Jam. Niki Gus Idam siapa Gus Idam? Iki Mbah Lurah. Balura. Niki lho bojone Probo Edan. Mas Tebe sini. Iki lho Mbak Lurah niki lho Mbak Lurah kok katanya. Mbak Lurah siapa? Mbak Lurah dewe. Ya ampun, Mbak Lurah jadi Galatama. Gala japu. Lego. Wis wayahe oleh waras. Enggak, saya enggak gila. Cium dulu, Mbak. Parinangan apa awakmu? Ya ampun. Kamu cakep deh, Mbak Lurah. Wis Apa? wis wayahe waras. Enggak bisa. Iki gak iso diapakno arek iki. Aku enggak mau apa-apain. Ngene. Pripun Mbah Lurah? Garik. Nggih. Nah. Wah. Kok malah Kowe iki nyapo? Ben gak udan. Wis terang. Ngene. Wis cemple. Siapa jemple? Saya bukan jemple. Saya itulah jemple kalau laki-laki. Saya perempuan. Mita. Aku bayangno nek ngene terus sampe sobo ya opo iki. Kapan mulai ini? Lah. Enggak usah pulang. Sadar ya. Sadar. Ayo. Oh, temenan wis. Keliru awakmu. Wis. Tambani kene. Sadar ya. wis. Sadar. Wis waras. Waras. Sebab ini gak waras, door press gak dibagi. Wow. Berarti pada saat ini lagi dorpres. Bagi dorpres. Harganya murah, sungguh luar biasa. Nikmati Castro, berasa tak ingat. Harganya murah, sungguh luar biasa. Nikmati Castro. Sekali lagi terima kasih buat kehadiran para penonton semuanya. Sampai bertemu dengan Campur Sari Guyon atau Pak Pertil bersama Pak Rasio. Matur Sebangun, Pak Rasio, Matur Sebangun, Dinas Kebudayaan Pariwisata Provinsi Jawa Timur.